wis kaya ngene iki lak wis ketok wong wedok asli ya Mas. Asli. Iki jenenge Laura lanang ora wedok ora. Mangkok enek cendole. Terus? Apa kuwi? Ketoke wedok enek cendole. Kodhok mangan kupat, kodhok mangan kupat. Dhuwure wedok, ngisore jengat. Jarikku. Sambel diduliti. Apa tuwi? Aku rong ngandel ya rong niliki. Ya. Mas Udi. Ya wong aku arep rene iki mojano ya wis kaya wegah-wegah kok. Lah ngapa kok wegah? Wah, lha engko mesti aku neng kono iki remuk dadi remukan banci aku wis ngono. Kok remukan piye mau tak gemateni? Tak tresnani kok diremuk piye to sayangku? Iya digemateno nek ditresnanono iki nek ora enak dipangan. Alah nek mendem ya kok luwe kok. Sorry. Aku tak berkuda, deca, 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 tolong bawa saya, deca, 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 tolong bawa saya. So nenek numpak aja deca, napa? Ora aman. Lah sing numpak pit motor apa mobil ngono. Lah kok ora aman. Numpak becak e padha karo duyak-uyak manuk. Lah kok iso? Aku sing becak, kowe sing numpak. Pasar klewer ya, Mbak ya. Heeh, Mas. Lho, manuke sing becak nguyak-uyak. Pengedan, pengedan. Ini kan mbok karo aku coba. Iya, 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 iya. Tak takoni ya iki ya. Nggih. Eh, Mas Gareng. Mas Jalang. Tindak pundi? Arep ngawin kejaran iki lho. Kok ngawin kejaran iki lho. Ayo nek kawin ngawin kejaran iki kok kok kaya panut teko men karo aku lho panut sampean ki panut kowe iki lho kok kaya ngono setyo satu wet bien nganti saiki pagar aku
adek bulekmu ijen lho bajekno ambu paling garwane loro wong sing biasane kae heeh ya maga Mugianto, ya ga? Mugianto berkahnya ini, nanti kau merasa iman, Eh ngatur ke panuwun ya nduk. Iya. Ana ngersane Gusti ngakarya jagat. Heeh. Wandine kembok kanthi kahanan sing kaya ngapa awake dhewe iso sowan mrene. Ana ing laladan Malang Jiwan Dana Tirta Kretek Bantul kene nduk. Iya. Eh mengesuk ki kahananku ya wis nganti iki gek arep mari apa ora kira-kira suaraku kaya ngene iki ya wis tak peksak-peksake nganti aku suntik entek. Telung anu obat ke mau daya tak kon nyuntik telunggon pun ben kajenge gek mari mas wandine suarane isih kaya ngene ya wis ora apa-apa malah kena nggo aku iso nirokke sapa-sapa kok ha iya nek suarane ngono kuwi nggo nirokke sing khase swara dalang-dalang sing kepiye-kepiye kira ya kepenak to mak kepenak wae tur nggo kae swara sing kaya buta kobis ngono kae iki nek swara pileng ngene iki gampang. Lah iya to Mak. Heeh. Ngaturke panuwun sartane ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga. Heeh. Ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga ing Malang Jiwan RT 9 Dana Tirta Kecamatan Kretek Kabupaten Bantul, Nduk. Iya. Bengi iki sowan ana daleme penjane Bapak Sumadi utawa pepundhenku penjane Mbah Sumadi. Iya. Kepareng nimbali awake dhewe sak kanca ya ing dalam rangka tasakuran keluarga njaluk Bapak Sumadi. Iya. Iki minangka pembina WBM. WBM ki apa, Mak? Warga Bantul Manunggal. Iya. Mulai iki mau ana lancarane iki mau dawuhe supayane diaturke ning nggon limbukan. Iya, Mak. Heeh, manut. Heeh. Lah ya mulo kang saka kuwi, Mak. Heeh. Iki ora ana acara wigat, ora ana acara formal apa-apa, Nduk. Ya mung jane Bapak Sumadi iki dalam rangka nganake syukuran iki ngucapke raos syukur ana ngersane Gusti Kang Karya Jagat. Iya. Merga jane Bapak Sumadi diparingi panjang yuswa sing luar biasa. Weh, luar biasa tenan, Pak. Heeh. Iki kudune wayangan bengi iki rak yo tanggal 6 ambengi to, Nduk. Iya. Gandeng menjane nalika semana Bapak Sumadi iki nandang gerah. Iya. Mula banjur diundur tanggali dadi tanggal 7 Agustus sing kudune tanggal 6 Agustus. Heeh. Diundur tanggali ana ing tanggal 7 Agustus. Iya. Ngaturke panuwun, Mak. Heeh. Nganti keselak-selak aku. Matur nuwun. Iya. Wah, kok kucing sawerane. Iya luar biasa. Dongane kanggo jane Pak Sumadi sekeluarga, Nduk. Iya. Nggone wis kelaksanan ngucapake syukur ana ngersane Gusti iki muga-muga sak pungkure diparingi kesehatan. Amin. Bakas waras. Durga mendak kala sirna diedohke saka Sukerta, Nduk. Amin, Mak. Ya rabbal alamin. Matur nuwun sanget. Heeh. Jane Pak Sumadi iki piyai sing luar biasa, piyai sing budaya. Iya. Mari kala semana rawuh ning gubuke awake dhewe. Iya. Pas awake dhewe bar wayangan weh. Matur nuwun sanget. Dhisik sing nderekke jane Mas Galih. Galih sapa? Galih Atek apa Galih Gedhe? Mas Galih Gedhe. Mas Galih Ari. Iya. Nah, mula iki ya entuk bagian dheweke.
iya. Wong ora mangkat. Bu mangkat apa ora? Ya iya, Mak. Heeh. Ngaturke panuwun. Iya. Ki bengi iki kok kasing kecelik, Nduk. Lah ngopo? Mambengi kecelik, Doan. Sopo, Mak? Jane Pak Haji Saidi. Iya. Wayangane saiki iki mambengi wis tekan kene. Weh. Lah kok mboten enten napa-napa niki ngebel paku. Ah iya, wayangane nginjing dalu. Wah, nggih pun kula tak bali tiwas kula bathikan e. Ayo. Piyai iki nek kesregepen kesemangatan ngono kuwi. Lah iya to, sing ditampa iki duwene jadwal iki jadwal sing lawas sing urung diupdate. Iya, dadi ngertine tanggal 6 ya ora apa-apa. Heeh. Oke kok ndo ora mung Pak Saidi sing ngebel aku kuwi. Kecelik kabeh. Ha ya wis, ora apa-apa karang tanggale diundur kok. Iya. Ngaturake sugeng lenggah menawa sane para tamu undangan. Iya, satare ngaturke panuwun. Wonten kersanipun pidhapun Bapak Bupati Bantul. Pidhapun Bapak Dr. Andes Haji Abdul Halim Muslih matur nuwun. Iya. Pak Penewu Kretek pidhapun Mak Cahyo Widodo. SIP MM matur nuwun. Iya. Pak Lurah Dono Tirta miwah para Bapak Lurah se kecamatane Won Kretek matur sembahun. Iya. Ugi ngaturke panuwun nduk kanggo pecane Pak Ketua WBM jane Bapak Hartono. Weh luar biasa. Heeh. Iki bengi keluarga WBM ngumpul kabeh ning kene, Mak. Ngumpul kabeh sing mapan ning keprantowan bengi iki kepareng kundur kabeh ana kene sak perlu tirakatan. Iya. Syukuran ana ngurusane keluargane Bapak Sumadi sekeluarga. Iya, luar biasa, Mak. Heeh. Ngaturke salam-salam kanggo sedaya warga ing Palangjiwan Dono Tirta Kreteng Bantul. Iya, uga kanggo kadang muda-mudi karang taruna. Heeh. Kanca-kanca man satu Gunung Kidul matur sembah nuwun. Iya. Uga kanggo paguyuban Pandakiyu kalian PDKJA matur sembah nuwun sugeng lekas sugeng mriksani. Ingkang mapan mring pun di papan mriksani mantar streaming channel. Iya. Ngaturke panuwun. Iki diaturke sikin nduk lancarane nduk. Iya. Lancaran WBM utawa lancaran warga Bantul Manunggal. Iya. Buka apa, Mak? Buka kendang. Oh iya. Nek tulisane notasine ngono. Iya. Kanca-kanca arep mbukane apa bebas monggo. Thank you.
matur sembah nuwun. Iya, Mak. Heeh. Ki gandeng Mbak, jane Mbak Apri wis rawuh. Iya. Lah bintang tamune sapa? Mbak Apri karo Mas Gareng Tralala. Weh. Poin gudamit. Heeh. Bisa njaluk sangu mengko. Ah iya. Nah iki urung rawuh jane Mas Gareng iki telat koyoke. Iya. Ajan piye tanggung jawab kok ya ora dikateke. Ya wis ana ne sikik Mbak Prisik sing kon jumeneng ra popo. Heeh. Pinyatelana cati kana wandine wani bandi. Tapi kana wandine wani bandi. Pinyatelana cati kana wandine wani bandi. Ayo sepatu iya Mak sugeng dalu Mbak Apri mbuh orang kena ngono lho kok terus nesu aku sak sepatu kok nglarani ati lah ngopo minyak telon cap tiga anak wangine wangi banci wangine wangi bayi aku muni banci bayi banci masa yo ora trima iya Neng ya matur nuwun ya Le. Lah pripun? Isa nyambut gawe bebarengan karo siriramu. Nggih, wah. Matur nuwun sangat. Ngerti kan wonten ngarsanipun Pak Sumadi. Sekeluarga matur sembah nuwun. Menika ngawontenaken adicara tasyakuran. Tasyakuran. Nggih, Mbak Pri. Iki lho sing diarani wong sugih, wong mampu tur tekan atine. Luar biasa, Pak Sumadi kuwi. Lho, iki kan dono rasa. Nggih. Berbagi kebahagiaan. Nggih. Seneng kuwi wajibe dibagikan. Heeh. Kebahagiaan kuwi wajibe dibagikan. Lah nggih. Kuwi kualik apa ora kuwi? Lah piye to? Kebahagiaan itu harus dibagikan. Lah iya. Lah iya toh? Bener. Lah iya bener. Lah nggih bener. Ora kleru. Iya. Nah ya apalah gek rene wis karo sliramu wis dingonoke. Pripun? Lah gek mlebu lokasi aku ya wis di karo penonton wis dikeploki. Lah pripun? Tur ana siji sing marake aku ya anu. Ngapa? Ning ati ya pingget. Lah piye? Galo bancine teko. Ya ora ngono jenengan iki ya. Ngerumangsane tekan. Iya, karo mlaku ngono lho, bajine teh ndleduk aku ya ngono. Wis ora apa-apa. Ning ya luar biasa penontonnya luar biasa. Wah, elok tenan nyenengke. W B M. Warga Bantul Manunggal. Warga Bantul Manunggal. Nggih, luar biasa. Mugi-mugi sansaya kuncoro. Amin. Solid kagem W B M. W B M. Aku ya ndek paguyuban. Apa? Pancali. Pancali apa kuwi? Paguyuban banci liar. Apa saiki ya wis apa ya isih liar nek saiki? Ora saplek dikukuh bapakmu. Asing dikukuh ora menyang kok ngendikane Mbak Mimin lagi gerah. Katurke pangapunten. Nggih. Mbokmu ora iso teko le. Bundamu. Bundas po. Bunda. Ika Mbak Mimin nembe nandang gerah. Nggih. Nyuwun donganipun para pamirsa sedaya mugi Mbak Mimin tansah pinaringan sehat. Amin. Iya, nyambut damel mari menghibur para pamirsa. Muga-muga kek entang sehat diangkat penyakitnya kek iso. Aku yo melu sedih kok, Le. Lah pripun? Lah Mbak Yu mugi terek lho. Ya karo piye-piye kira ya kudune ya diopeni sing gemati lho karo. Ya tak openi tapi kan terek, keguguran, dikiret ning ndek ibu bedan. Lek ngiret ora resik sikile bayine keri reso dijupuk. Kek tak dudut-dudut ki ya reso malah modot sikile. Aku ora reng guyu wis lagi watuk aku. Tanggung guyu ku watuk-watuk aku. Lis sing aku seliramu ya ngono, sehat kuwi penting. Lah nggih. Baguso sugiyo nek ra sehat. Bener, bener. Iki ya ming rada watuk pilek mergo aku ki ora tau sih ora tau taune sing jeneng ngombe wedang legi ki ora tau taune. Lagi wingi nang Kediri aku ngombe es jeruk ki entek 3 gelas. Ayo dadi kaya ngene kanane to ya. Ora apa-apa. Lah kowe nyawang aku. Lah piye? Kan legi. Hmm. Kawane rak pengen dilet to terus. Ora.
ben kruyuk semut. Iya. Kruyuk semute ora mergo legi ning mergo amis. Iya. Kula dongaaken Bapak Sumadi tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Pripun, Mbah? Wah, diparingi kipas. Eh, luar biasa berkah barokah. Dijo, Mbah. Nggih. Menika. Ana seratane. Saking Pak Ruslam. Nggih. Lek dibuka ya, Le. Iya. Bisa. Minta lagu Capeng Gunung kalian. Walah, iki ya nyemoni meneh. Ngapa? Capeng Gunung kalian banci loncat. Bajing loncat, Pak. Kok banci loncat? Saking kretek gunturan. Nggih, wah. Dhisik bancine ya tadi bajing loncat. Iya. Diparingi kipas. Nggih, wah. Saking Pak Ruslan. Matur nuwun berkah barokah. Tekan omah tak nggih nyate iki paling ora. Iya. Sinden-sindenmu ki seneng nek diparingi ngono kuwi. Sindenmu ki ya ndek paguyuban lho. Apa? Salah sawiji sindenmu. Sapa? Ndek paguyuban jenenge Rojali. Apa kuwi? Rombongan janda lincah. Dia sing janda mbuh calon apa? Lah iki. Kayake wis, Kang. Apa wis? Oke. Sembah nuwun. Piye, Dik? No maca nawala, Mbak Pri. Oh, boleh, boleh, monggo. Salam dari keluarga besar warga Bantul Manunggal. Semoga njenengan Bapak Sumadi dan Bapak Warjo selalu diberi kesehatan dan tentunya rezeki yang melimpah. Amin. Dan amanah. Amin. Mengemban tugas sebagai pembina WBM lancar warga. Nyuwun lancaran warga Bantul Manunggal. Mriko kalau sampun dipunaturaken. Lancaran WBM. Iya. Ki terus saka Pak Haji Saidi sing mambengi kecelik panjenengane. Minta lagu Capeng Gunung mawi bawa kalian lali janjine. Semoga ya. WBM pimpinan Bapak Sumadi sehat, Bagas Waras sukses selalu. Amin. Iya. Iki sapa iki kok ana? Ki ngapa iki? Iki bangsane apa to, Le? Oh, iki bintang tamu ne sing siji. Oh, iki to. Le diarani gareng ke iki. Kaya ora tanggung jawab, ora apa-apa iki. Wah, jan. Iki le diarani gareng. Gareng tralala iki. Oh, tak kira anoman lho iki. Gareng. Saking Pak Suranto Kulon Progo ingkang dalu niki hadir teng lokasi nyuwun lagu Pakde. Iya. Saking pojok ngeranan nyuwun sambung wanci dalu sik nyekar Mbak Saras. Kalian Mbak Saras ki wis suwe ra melu, Mak. Lah ya iki sing disuwun mbok menapa panjenengane ngertine isih nderek. Iya. Sing minangkani ben Mbak Pia. Ngko liwat video call ya ora apa-apa. Ha iya. Kalian nyuwun loro asmara isik nyekar Mbak Niken. Iya. Nggih. Dari yang keringan Pak Leo kalau ada waktu badhe nyumbang lagu Lintang Asmara kalian utawa Mister Mendem saking Pak Leo. Iya. Masih nyamer kowe sego kucing loro. Sego kucing karo korek. Ngapa ke? Pas. Pripun? Derek urip. Urip. Derek urip kok ya gebangetan wong bojone wis. Heh, wis munggah. Wis ora ket mau kok ya lagi teko lho jenengan iki. Nanti wae jenengan iki. Apa mampir ning Parangku Sumosek? Telat Mas, ngapunten Mas. Telat ngopo? Jenengan ngopo telate ngopo? Oh, dalane lancar lho. Lancar keblasuk Mas. Keblasuk. Anu mepe mati kentekan kuota. Wah, dagelan kondang payu larang. Laris kok. Lah nek kondang ora entuk miskin, miskin ya entuk. Sorry ya Mas, kurane ya Mas. Wah ya sorry ya sorry ning kudune ra ya ngerti wektu tanggung jawabe to Mas Gare. Jenengan iki kok ya. Soko ra wong kuwi kaya ngono. Ya Mas, ngapunten kula ngaku salah kler Mas. Sesuk ora tak baleni Mas wong. Lah ora sesuk ora wayangan neh kok. Jenenge ditimbali. Sesuk ora. Kudu tepat waktu rumana. Iya. Iya ya not panut. Iya. Anut. Aprilia. Iya panut. Iya Cin, iya Cin. Cin cinta. Banci kecing lho cinta. Ngapunten nggih. Jenengan iki wis telat kuwi sing ngonekke Mbak April lho. Sebrana lho seneng.
tengane. Lah niki mari ngak alamate mung Pak Sumadi ngoten tok. Alamate ngendi? Golek ana dhewe ngoten nok Pak. Ya usah rasa gawe alibi telat ya telat, kleru ya kleru. Iya iya Mas, kleru Mas, telat Mas. Tapi kan pepatah Cina mengatakan, wong sing ki suwang sing syu. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Apa mau? Wong sing sing ku feng syu. Oh. Ini Cina, bahasa Cina. Oh, ini ngomong kan yang di jeneng Cina. Iya. Jenengnya Shabi Teng. Cina toh? Kuih ada keluargamu ini. Mas, melu urip apa Mas? Dan! Kae! Mas, telat kudu tanggung jawab, bro. Jawab! Anu, dulur-dulur kula, sedulur-dulur kula sedaya cun pangapunten nggih, kula terlambat nggih. Kira-kira kula entuk panggung mriki mboten? Mboten. Ya Allah, ya Allah. Ha. Ya Mas, sepurane umpama ora entuk ya hidup-hidup aku rene tilik anak lanang Mas ya. Anakmu siapa toh, Pak? Alah, kowe iki ora ngerti sak durunge karo kowe iki aku wis patutan siji. Sing endi? Damar. Bapak le, bapak. Lho, Pak Esa bapak iki patutan karo sing endi? Budhe Tirna. Darne. Anggere. Ngapa? Terus ngapa? Ngapa? Heh, wis telat lho iki jenengan iki. Nggih Mas, ngapunten tenan. Ngapa? Ya wis coplok-coplok separo ora apa-apa Mas aku. Lah tegur 500 ki separo entek ning bensin. Ora masalah, sing penting iso. Ya Mas ya, ngapunten. Ngapa? Tadungake watukmu mari Mas. Amin, amin. Tadungake watuk pilekmu greges-gregesmu mari. Amin. Minum bio muringa. Yes, promosi, promosi. Sepurane ya, Mas. Heeh, nek aku iki nyepuro kanca-kanca lho kebak-kebasut ulate ra. Kira-kira kanca-kanca kula pengrawit kersa paring pangapunten dateng kula mboten? Apa ora kowe? Mbok tulung, Mas, padha-padha golek sandang badoke, Mas. Sesuk aku angsuran lho, Mas. Ya piye carane njupuk atine para kanca ki piye ngono lho. Apa satu sih, apa sampurna sih, apa sampurna isi seket apa piye? Anu ketua ini pun sinten. Ketua apa? Rombongan. Ketua kuwi sing ngendang. Oh, ngendang kuwi. Ngapunten, ning mengke kula entuk gabung nggih Mas nggih. Nggih ngapunten. Ngapunten Mas, ngapunten. Oh, kalah wong ki nek ngemis gawean tek kaya ngene rekasane. Ngapunten Mas. Nyun tulung nyan paring ke Mas e nika nggih ketua paguyuban Gali Indonesia. Anu, kok Gali Ansor Laras. Ansor Laras. Gali Indonesia. Gali Indonesia. Ana tegese kok Gali iki kok apa? Gawe ati liyan ingin mencintai budaya. Kak ya isa. Ngono ya. Kok ente mbok keke wong. Lho, ayo tuku. Lah iki saya lera tanggung jawab iki. Mungkin nyoda apa piye ta? Oh, wis telat nyogok wiyagae rak mung bungkus tok. Ngapunten mosok iya. Lewat sampean lho iki mau. Saka kono kebak lho Mas mampir sampean. Sing ndi? Lah. Ngapunten ya Mas. Heeh. Mosok iya garek sik. Kok ora enak temas alur sampean. Apa? Aku wae njaluk kok. Eh. Iki kira-kira sinden-sinden do trima ora nek Pak Garene kene. Wis, arep piye nek sinden? Iya iya iya. Wis telat kowe. Iki lak mung kowe. Saya ora trimo ya ta, awakmu. Tapi kan mamahku tetep. Mamah Tirna. Iya yang, aku diwirang-wirangke. Eneng kene kaya ngene piye yang. Aku ngantek raiku wis melumpuk kaya ngene lho yang. Piye yang, kira-kira kowe iso mempengaruhi kanca-kanca supaya aku iso neng gone banser kok banser. Ansor Laras iki kok banser. Ngono kuwi terus wadul bojone terus golek pengayoman. Ki demi Damar anak kita. Lho le delokan wong tuwa-tuwa lucu ya. Iya. Kok ya? Tuwa dengkulmu kuwi. Lah piye ta? Sepuh. Padha asepe ampuh. Mas. Ngapa? Tenang sumpah aku izin tenan iki. Ngapa? Tak melu kok, Mas. Ora apa-apa. Melu-melu kok. Oke. Wis kene gabung karo aku. Gabung ora apa-apa, Mas Garek. Ya wis sing wis ya wis. Penting sesoknya orang dibaleni ngono kuwi. Mboten Mas, saestu mboten Mas, mboten. Wis pokoke pisan iki kula kleru Mas. Ngapunten e. Kudu ngemban tanggung jawab jenengan iki minangka ditulodo. Iya, wong aku arep rene iki mojane ya wis kaya wegah-wegah kan. Lah ngapa kok wegah? Wah, lha engko mesti aku neng kono iki remuk dadi remukan banci aku wis ngono. Kok remukan piye
gemateni, tak tresnani kok diremuk piye to sayangku? Iya digemateni nek ditresnani iki nek ora enak dipangan. Alah nek mendem ya kok luwe kok sori. Aku garengan sor laras kok mendem iki sori. Tenan ora? Aku ngombe mari mas wae ngliyeng kok mendem. Mendem kok mari mas ki yo eneng. Ya sepurane ya Dik. Cintaku sayangku. Ora apa-apa, Mas. Semono uga aku nek aku lepat karo sliramu ya sing gedhe pangarupamu ya, Mas. Pangapuramu. Oh lah iya piye to? Pa pa nga nga pu ru pa pa nga nga pu ra ra mu mu pangapuramu. Pangarupamu. Pa pa. Iya ya nut lanange metu anger nesu kok lanange metu. Kali ya pa pa nga pu ra ra mu mu pangarupamu pangapuramu. Hampir saja hampir saja. Iya kakek kagem Pak Sumati. Heeh Mas Gareng lah wong ketemu we urung lho aku ki karo Pak Sumati masak dereng ta mlayu nganti mbribit ngantar kejegur kalenan kene aku mau Mas. Pak Sumadi menika nyuwun pangapunten piyayine ingkang pundi nggih? Mboten wingking Pak Sumadi. Oh nggih, pun pokoke ngoten mawon Pak Sumadi. Kok ngoten mawon piye? Ngoten mawon. Nadyan ta wonten wingking lak saged mriksani saking mriki. Heeh. Sehat, panjang umur, kathah rezeki, awet momong anak putu, awet pinaringan ketunggon rezeki ingkang subur makmur kathah melimpah berkah lan barokah. Amin. Sakdun sakturun pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Amin. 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 Nyun pangapunten Pak Sumadi, kula telat Pak Sumadi. Nyun pangapunten. Ora apa-apa anggere, telate ora telung sasi. Nggih, wong jane wong iki lak snes kula to, Mas. Napa? Telate ora pirang sasi. Telate ora telung sasi ora apa-apa. Lah nek telung sasi? Lah ya wis ta. Nek telung sasi iki nek aku telat telung sasi. Kuwi ora ngising telung sasi apa telat telung sasi? Eh kok sembrono jenenge wong wedok iki tak ya telat telung sasi kira ya lumrah to, Mas. Wedok dengkulmu pindah cengel kuwi. Lah piye lho? Wong padha bantongane. Iso meteng ya apa anak-anak becak. Lho, kowe ora percaya nek aku meteng? Lah lah lah. Iki lho telung sasi. Kuwi ki ora meteng. Terus asam lambung kuwi. Tak presake ndek Bu Bedan. Terus jarene anake lanang. Mosok iya? Tenan ya karo Bu Bedan ki mek dilos-los ngene iki. Aku ya gumun, Bu Bedan kok ngertos nek anakku lo lanang aku. Lek didemok blethekku. Lah iya. Lah iya. Aku to lanang to? Lanang. Anake. Wong sing dicekel nggonamu kok. Lah iya. Jempol sing renek kukune kuwi kok. Wong edan. Nyuguh kula, Mas. Matur ya, Mas ya. Ngapunten telat ya, Mas. Kopi ya, Mas ya. Telat apa? Telat apa kopi? Alah ora, Mas, Mas mboten. Mboten nggih nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Sowan lelati wonten wonoke, kok wono. Alah. Tirta. Dono Tirta. Dono Tirta. Kretek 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 kret Dono Tirta krek padha klerune ta dadine ta. Dono Tirta kretek ndherekipun Bantul. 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 Nggih. Pak Sumadi kang iku gati. Wah, wis kaya luar biasa niki Pak Sumadi. Iso ngerawuhke penonton sing kaya ngene akeh. Kaya ngene kathahe. Elok. Elok niki tegese sedekah rasa saking Pak Sumadi kangge sedaya warga, Mas. Nggih. Ora lokak insyaallah rezekine Pak Sumadi malah tambah kebak. Amin. Amin, amin, amin. Didongakne kabeh para pamriksa sedaya pinaringan sehat, amin. Panjang umur, amin. Kathah rezeki Allahumma. Amin. Amin, amin. Lah yang ngeten, Nut? Ha iya, ya, Lik. Ya iya. Dongane nggo Pak Sumadi? Wis, sing ditarik-tarik kae lho, Pak. Mos tak dongakke. Ya didongakke neh. Acarane apa? Acarane tasyakuran. Lah iya tasyakuran to. Tak dongake anggone tasyakuran Pak Sumadi mangke rahayu wilujeng ora ana nalangan sawijapa lekas ngantos pungkas tansah mangke rahayu wilujeng ora ana nalangan sawijapa malah kepara minanggihan keselamatan lan kesaenan sedayanipun. Amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kentang kentir kali kesentir kecemplung kedong kali bengawan kesura mbes ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu donolaya tulak sawan Bali. Alah. Pa
Pak Sumadi sekeluarga sehat walafiat Allahumma amin. Para pamriksa sedaya sehat walafiat Allahumma amin. Mas Dalang sehat Allahumma amin. Ansor Lara sehat Allahumma amin. Ono sing masuk angin bar kundur saking mriki ndampi narengan sehat tombone mayar paribasan ditaplin jet mampet dibludru lunga pet king sep sawuri sarem lerep tun cepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora dunya yen sedo kawak sapu gerang godemen tak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang tuntas Allahumma amin. Amin. Golek dagelan sing iso ngujub nek kondangan ya mong iki Mas. Apa mantan mudin apa piye? Mudin, Dik. Sasi poso iki nek ora nek tanggapan iki lah ya mong apa nek mriki apa Mas adranan apa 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 ruwangan mati dusun. Ruwangan. Kuwi lah pendak sore ngujub ke kondangan gone wong-wong ngoten iku. Lah iya iya, selikuran biasane. Nah, ngoten-ngoten niku megengan nek nggonku kono kuwi. Kuwi saben sasi poso kae lho, Dik. Lah ora nek tanggapan to. Iya. Angger ngujubne entuk 10.000, tak kakeke mbok wedok. Ngono kuwi dimasakke iwak empal. 10.000 kok entuk iwak empal. Wong wedok iki kudu sing setiti. Sesuk ngujubne kondangan meneh entuk 5.000 opahe. Iya. Terus di kayak apa kek aku tekan omah dimasakke sego pecel jik nganggo wondok. 10.000 lho kuwi. Wong wedok kudu setiti, aja boros-boros. Wong lanang nyambut gawe niki rekoso. Sesuk meneh kuwi nyambut gawe entuk 5.000, tak kekke bojoku ijik metu sego pecel nganggo empal. Oh, praelo. 10.000 lho kuwi. Carane piye? Lho ya kuwi mau, pokoke pira-pira disyukuri bareng sesuk aku arep ngujebke kondangan, Dik. Jaketku ndi? Lah kuwi mbok gaglak ndak dina ki apa? Lho sebab. Padol jaket malah. Mula kok aku mangan ki mambu kain ngono. Oh, sing di timpal ki jaketmu kuwi to. Jakete, Mas. Wong katok wae katok lho, Mas. Sasi poso merongos. Sasi soto nek tanggapan melu ya, Mas ya. Wah, nggih, siap. Sesuk nek aja nggar aja ngajak liyane. Ora, Mas. Apa dunia arek ketemu. Ora. Nggih. Ayo kita memberikan apa aku wis ndongakne kowe ndongakne urung? Wis. Wis. Lali. Katerucut, ketuman lho, ketuman lho. Wis, Mas. Aku rene mbokon banjeli sing jenenge Mimin kuwi. Tekan kene telat dikuyo-kuyo. Syukur no. Kowe iki kudune aja sok nesu ngono kuwi ten lanangmu ketok ngono kuwi. Kowe iki wis kaya ngene iki lak wis ketok wong wedok asli ya Mas. Asli. Iki jenenge Laura lanang ora wedok ora. Mangkok enek cendole. Terus? Apa kuwi? Ketoke wedok enek cendole. Kodhok mangan kupat. Kodhok mangan kupat. Dhuwure wedok ngisore jengat. Jarikku sambel diduliti. Apa tuwi? Aku rong ngandel ya rong niliki. Ya. Pak Sudi. Opo? Apa endi engko kok? Senengane kok. Wong padha-padha. Padolane kok senengane. Tidak apa ora? Moh, golek nggon apa piye? Aku ya wae piye teneng kene dienggo tepo tulodo. Anak bojo kok padakne. No Mas, wis telat doyan banci mah. Ora Mas. Aja sak ngono kuwi. Bapakmu ki lenggananku. Kowe iki kok. Mosok iya? Iya. Oh, Pak Karyanto iki. Iya. Lenggananmu. Iya. Oh, berarti Pak Karyanto neruske sisaku, Pak Karyanto. Wah, abulno. Iya. Ngaturke tetembangan lagon. Lho ngaturke napa mawon kula purun Mas. Lah iya ngono kok. Tak mundutane oke. Apa? Apa wele? Saping gunung ana. Saping gunung. Bile sik ndi sambung wanci dalu ya ana. Eh ya Pak Gareng ki nek ora caping gunung ya ora no. Oh ya Mas Gareng to? Nggih no. Ya caping gunung sikit diaturke. Kula ki apa-apa gelem kok Mas. Ora nolak lagu aku. Ya. Caping gunung saiki pos sesuk. Sesuk karo ulun tratak. Ya kowe bawa. Nek iki ketahe ya kudu dikancani le asli. Dadi ben iso bedake endi sing asli endi sing ora. Alah ngene wis ketok asli karo ora rasa dadak dikancani. Lho ketoke nggo ndi to, Pak? Kil weteng munggah ya kaya Lydia Kandu. Weteng mudun rek kaya Ahmad Albar. Payudarane ya padha. Ha iya. Nek asli karo ora ki payudara yen dituthuk beda suarane lho Mas. Nek nek ora. Kang apa? Nek asli, asli, asli karo banci nek dituthuk nek banci nek banci. Bedane pripun? Lho. Isine kaos kaki ro bonggol gedang Mas. Wong edi palsu Mas. Palsu. Sing asli. Sing asli. Ayo. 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 Mani. Ayo. Keprok kowe. Aku mung gawa dhewe ning ndi ya.
asli kok nggo dhewe. Kok nggo dhewe ndek wis dijupuk wong kok dhewe. Angga tembangipun nggih menika Caping Gunung. CPN GNG. CPN GNG. GNG. Heeh, Caping Gunung. Dikancani nduk niken ya. Heeh. Oke MSD. Apa kuwi? Oke Mama, Mas Masda. Ya di dikancani. Digandeng. Iki. Heeh. Iya. Endi sepati sik kanca, Mega? Saya hendak tamasya berkeliling-keliling kota untuk melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca kereta apa berkuda. Beca. Tolong bawa saya. Beca. Tolong bawa saya. Soalnya nek numpak aja becak. Napa? Ora aman. Lah sing aman. Numpak pit motor apa mobil ngono. Lah kok ora aman. Numpak becake padha karo duyak-uyak manuk. Lah kok iso? Aku sing becak, kowe sing numpak. Pasar klewer ya, Mbak ya. Heeh, Mas. Lho, manuke sing becak nguyak-uyak. Pengedan, pengedan. Liyane becak. Timbang duyak-uyak manuk lho kowe. Nek sing yo, nek sing becak kene sing padha. Ya ora. Ya kur beda jenenge. Ya ya kutil nek aku. Deni Ken. Nggih, Kak Apri. Lho, Pak, sawangen. Kaya bojomu le digondol kancamu kae ya. Lambemu. Sing penyanyi ya toh? Iya. Wong nonton lho senengane. Lah ya patut to Mas ngene iki. Patut. Umpama aku mlaku niken ya patut. Sampeyan tekoni ning ndi? Oh ya, eh sugeng dalu Mas Gare. Dalu Mas. Kali sinten? Mbok wedok. Ajeng teng pundi? Jagong ngene Pak Sumadi. Kowe karo Deni Ken. Mbok karo aku coba. Iya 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 iya. Tak takoni ya iki ya. Nggih. Eh Mas Gareng. Mas Dalang. Tindak pundi? Arep ngawin kejaran iki lho. Kok ngawin kejaran iki lho. Ayo nek kawin nek ngawin kejaran iki kok kaya ngono lho panjenengan iki. Panut. Teko men karo aku lho. Sampeyan iki. Panut. Kowe iki lho kok kaya ngono. Panut. Bocahe senep lho Nut. Padah. Ngene kok. Iki kole gagar otak sing endi? Malah dicukup mbok. Kowe ya aja kowe peru. Iki asli. Iya, made in Indonesia. Asli, asli, Mas. Oke, kok senengane niki teng tengah. Tengah. Dadi sing tengah sapa? Sing tengah jenenge. Sampe tengah. Dadi ibarate pancuran kapit sendang. Pancurane sapa? Jenengan. Sendange. Iti. Iki. Pancuran kapit sendang. Sendang. Salah. Kok salah? Pancuran diapit sendang karo padasan. Berarti lagi bener. Kok padasan? Masamu ki grojokan nek mangsane kok padasan. Pancuran. Sing bawa sinten iki, Mas? Dibagi ditu. Dibagi. Ya antarané aku karo Nduk Niken. Ya ya. Jenengan sing jenggleng. Adil ya. Adil. Adil. Senin, Selasa, Rebo neng nggonmu. Heeh. Kamis, Jumat, Setu neng nggonmu. Lah minggune tak nggo suntik. Lah. Kesel. Lah mamahe, mamahe. Lah mamah Damar piye mamahe Damar? Ta wis ora kersa. Kang ora tak ambung angop. Mbok tombeni biomo ringa to, Mas. Angger wayah tak ambung angop terus. Sing miwiti sapa sih? Sing asli kok palsu. Pingsut, pingsut, pingsut. Pingsut terus. Neh, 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 neh. Ya menang kowe wong ke driji 5 jempol kabeh kok. Kira jae apa piye kok. Apa? Saben bengi. Coba to, Mas. Pribon. Suara kaya ngene sound sisteme apik saka kadowan mestine ayo nonton Mas Yusuf Ansor sindene suarane apik mesti lencir dhuwur wonge ayu wangi wangi rene ngojek wedi telat barang tekan kene ya ampun banci. Aku ning ya tau eneng lho ngono kuwi ini iki cerita nyata lho Pak. Ngapain? Aku lagi medun kok kendaraan ki digandeng karo panitia dipetuk. Terus langsung digandeng digawa ning transit. Ditakoki le maneka warna kok mlampah ki Mbak nggih wong kula rondo aku ya ngono to. Mbak sang ning panggung ki ngerti nek aku banci. Ning mburi panggung ki bengok biajiret banci ngono.
pergi wae linmase ya kapusan lagi ngeterke nguyuh linmase nggih nderek pipis mriko mbak kula terke teko kono iki lah kok linmase bali nemoni kula pripun niku lanang napa wedok wedok lah kok nguyuhe ngadeg kaki ketoke ngadeg nek tak sendekke isa-isane kaya iso-iso disendekke ngene wong lagek dikon dingkluk wae mrucut kok sendekke cepat terus ke ya wa ko rasane mas linu kok linu kak linu lho kok matek mak jeleng kono kok linu bentek oh konslet konslet min domin konslet ayo coba dek niken nah iki sing asli asli kamu yo asli asli apa mas asli lanang lho kepro iya not iya not iya not yen memacang mangkaro janur kune lah Agung Agung ora bener-bener to mas kok ngarep kok ngarep jan Pak Gurmak kelutik toh cocoknya rukini oh bener cocoknya rukini karena aku raiso TLK apa? Telek seneng amu lah runner loh karena aku belas runner loh mas nyun tulung gih mas sasaran kulo meriki lo nih jodohnya kene jenengan kio spesialisnya karo banci sasa nyoba wedok aku wedok nyoba wedok kapusan nah ya mbok kek karo banci no enggak tuh telat jengahkan anu terus gue alibi karo wedok asli gue nyepai kancane ayo enggak bawa nipun pun lak nyengahkan kita kan tahu kisahnya ya iya iya penglana kok lomo sodako kok bojo gimana tapi gunung saya ngerasake sih teman Pak Saidi Pak Saidi oke sehat ya Pak Saidi saya ngerasake sampai terus pucong wedok ini emang lana kita tegas iya mosok kok bojone dikeke kancan iya cara aku isin sin cara aku isin harga diri perwirane neng ndi wong lana ngono jiwa sosial ki nek ra los ketok kok jiwa sosial sedekah ki ra mung duit bojo jaluk keke ranti bojo ra masalah carane tuku wah neng kono satu sapi api oh hah neng di kono piro satu bulu loh larang no kok larang wah aku Pak Karyanto entuk swidak lima sudah wak losor ore mason wi pakai modelnya piye terus melakukan sing ini kibo amin amin kok kapal regane toh kak lu kono ki penjelajah ya kudu ngerti peta wilayah aku guru ngeterke ngeterke sopo Pak Karyanto kene guru anak buah kok ya wis ora usah karo nangis ngono kuwi kok ora nangis piye mas mas lah piye lho mikir tekan kene pura tekan kene pura engko di aku ro pangerane pura kok iki kok ya di aku ya aku melu sapa uripku lah mbok aku ya ora ngerti lah nyanyi nanti ini kisah bawi Sinta kenapa? Anu tuan rumah paling dawe lewat lumantar jenengan buatan mas kenapa nih? Sing dawi Pak Gareng wah oke lu gak ngerti ini pak buatan ngerti gue loh aduh kong bintang tamu nih ngontak lah sing dawi deh nih siapa? Kok gak salah lokasi jenengan? Wah ini kabar ini Mimin Apri ayo Apri si Mimin kan sakit pun pun sesasi niki lah kalau ikan beriki kan gantai ini kan tuh lah aku juga orang ngerti kok suju ngerti apa pamflet TV rata pasang foto nih jenengan pamflet TV foto garing terus piye iki ah
engko terus piye soal engko nek kadung lucu gek ra bayaran piye. Sing sedina. Peta aja khawatir. Ya khawatir kok. Wong rene rene iki bensin ora cukup duyoi kok. Pak Suhadi nanggap kula mboten. Pak Sumadi. Pak Sumadi. Pak Sumadi. Lah iya Pak Sumadi duwe kanca Suhadi kok ngeyel. Wong sugih srawunge akeh kok. Ya sing kok nek ora enak gampang, Mas. Wonten Pak Haji Saidi engko. Lah nggih, ya Pak lupute Pak Haji Saidi ora kersa ya engko piye wis main akeh 2000 lah ya kebak ngono. Saiki leman. He Mas. Lha kuluke jenengan kuwi ben diubengke kanca Wiyaga. 2000 atau 20 ngono genep nggo bali mulih. Kuwi kuluke to apa sandase? Ya kuluke. Kuluke diterke, sirahe tinggal kene ngono. Tinggal 10 kuluk. Eh, sliramu sayu. Iya, iya. Ayo nyobane niken. Iya. Sabar lho. Senengane ras ronto lho kowe iki. Saru ngono kuwi nek karo wong lanang ora masalah, aja sok ngono kuwi. Lah ora jenggleng kok wis sanjenggleng ae lho. Pak tapuk aku isin nang kene wis telat jembok wirang-wirangke harga diriku sebagai seorang lelaki kepiye ngono ini carane. Sabar lho. Ben yo ngerti ya nek payah jenggleng-jenggleng. Kowe ora sedake ta dadi banci kesot ta? Kok banci kesot. Ngeyel. Aku ora ngapa-ngapa kok. Kocrok mumpung cedhak ki ngenekno. Pangedan aku mah aku bekasnya banci kok Udi kumbah Hei baik li oleh geradakan ya ngene iki jenenge nafsu jaran tenaga pitik ngene iki. Guna dadi apa kok kurngono angop. Kok kowe ngangop? Monggo. Ganti rene. Ganti rene. Ganti. Nah, ayo jengkling. Ayo Mas lak gatel aku. Aku sih, hah? Dikukurno. Aku ora masalah. Bocahe lho sing urung gelem. Kok urung gelem piye to? Kok madhep rene kok ora gelem? Tapi kan bocahe nulih rono. Ya ditolak kere ini ben jagongan dewe-dewe. Ketemu kancan. Panut. Pangeran. Sik nyuara kene ya sing jenggleng kene. Iya, kenyanya mana? Sengate lo, Mas. Iya. Kowe iki kemayu apa mati separuh? Kok sindrom kowe. Mimin lara lah mergo mbok sedake terus to kae. Ya ora kok. Ayo, Dik. Pacete. Senep-senep piye lho, Dik? Mula pernah no. Kosek-kosek tenan iki. Iki ora mbanyol ning kejadian tenan iki. Ngapa, Mas? Ngapa, Mas? Kelungguan iki, Mas. Kok ya diadepe munggah. Yusuf. Sik, Mas. Yusuf. Sik. Bokong dilumahke nek ngomong dikenal. Sing diadepke munggah ki apane? Lampu. Jarekmu wirui lho, Mas. Mas. Ate, Mase. Apa? Sing diunggahke ki apane? Ayo jelasna.
Masih. Ora jelas. Kaya ta koyo diadepe munggah dadi rak bendrek. Ha iya. Sampirno ning mburi nek anu soan. Maksude piye? Wironmu kuwi kan ganjel to, Mas. Sampirno ning mburi tekan apa ora? Ngene terus ngene. Terus dilakban ngono. Iya. Oh, sawang kok kene ketok mentilis ngono. Alah koyo cupet. Kowe do nyemoni aku to, ngertino aku. Apa? Dadak ngene terus dilakban kuwi. Kira teku. Oh, payah subuh. Payah subuh mbrebeki tanggane. Lah ngotok lakban ya kritik. Ayo Ken. Ya. Wedok. Ya ayo Ken. Diarep kowe medhun sesuk nek iki. Ya. Panas. Sing kono ki ngendi? Lor. Oh, sing lor ya, bingung aku. Lor. Sing lor, coba. Ngapa? Sing di? Ora iki lho, panut. Iki lho. Oh, kowe ta, cerat. Mata-matake kok wong tuwa. Iya, cerat. Jeneng panut. Ya men paringane wong tuwa kok ya. Panut ki bahasa Inggrisnya kacang. Peanut. Lah ya panut ngono. Niki panut niku nama panggungan, nama KTP-ne kok, Mas. Menawi panjenengan tindak klaten, bengkel las dan mobil, panut nggih niki Mas iki duwe. Kelebu pasir barang apa ya? Ora, gur bengkel tok, kan ketapke oli apa piye? Ora. Are ngopo? Ketapke oli. Aja lah, Mas, ora sah nek ora kebajut ora sah. Lah ngopo? Rusak klepmu kok malah. Menan wis tau to? Heh, wis tau. Leganan. Ayo. Ming. Ayo. Niate ming ganti oli malah turun mesin. Iya. Ayo. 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 Wes, petak lo sebaramu ki. Panas sudah naling-aling. Oh, Rene tak. Caping gunung. Oh. Hai, yo. Hai. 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 Apa? Kita Mas Yusuf nesu tenan. Lah apa? Ganongan riokane senggakane piye coba? Piye? Ketake dimainke. Yen ra main dipateni. Sadurunge mati diudani. Terus go dolanan. Ayo riokan. Ora kena nesu no, profesional. Yo. Aku ora nesu. Nah, yo. Mosok ketek. Lah apa? Saya mau ketek. Ayo. Yo. Yo, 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 yo. Kandungan ini koprol. Oh, koprol. Ayo. Oh, jaluk pengen karo kerjaan. Yeah.
sudah salto. Iki bayar aku rong cetoran anggaran yang UGD kok. Penganggu koprol. Yo nek pas sikilku sing teko mas. Nek ndasku sik terus piye? Ora gagar otak aku. Ora apa-apa. Apa gagar otak jenengan iso gagar otak, Mas? Wong didoyo kok gagar otak. Iki ki yo nek otake anger kebak kekanceran metu kuping lho. Penyakit. Oh ya. Enggak. Yo enek kok enek otak ora ketan sak kacang rolo kok. Kira nek ora iso gagar otak. Lha urang samu padha ke iki wae. Aku ngapa? Nek iki tiba palung ndase ora bakal gagar otak. Lah kene nek kesandung dengkule gagar otak. Lah kok iso? Otake ning dengkul kok. Sembrono kok le. Ngawur. Sia-sia. Oh. Ah tidak. Angger petuk Mamah Tarni terus ngono kuwi karo. Patutan damar kae. Ini nanti ndi kok patutan. Lha iya karo damar kae kok Dik. Ra ngira nek urip bocah kae iso. Kok iso? Lah dhisik piye? Kae sak durunge damar lah tak jenengke Jumali. Jumali. Angger dimiki ngono mah. Ngono terus panget panas. Terus sowan wong tuwa jenenge aja Jumali diwalik Limaju. Mari, tapi damar mlakune elek kae damar. Terus mlakune? Ngene terus. Akhirnya terus aku isin karo tangga-tangga. Terus tak tekokne tak kon ganti jenenge Damar. Oh. Urip titip anak lanang ya, Mas. Oh, siap. Oke. Okay. Dhisik Limaju jenenge. Mm-mm. Kok kaya kenal to aku. Ya kae. Iya ki. Damar kae lho. Lah iya. Kuwi dhisik saiki jenenge Damar. Oh, jenenge Damar. Damit. Kaya kaya anakmu kan sing karo Mamah Tarni. Lah anakmu sing ning omah kan rak kembar to kae. Kae sing kembar mburiku kok. Oh, mburimu jenenge? Anake Bu Prapti kok. Jenenge? Nini. Nini. Sing siji? Nunu. Oh, Nini karo Nunu. Kembar tapi tidak sama. Lako. Tidak samane nggon apa? Nggon pakulitane. Lah oh. Nini. Nini kuwi kulite putih, tapi nunuke ireng. Hei. Piye to, Mas? Kuwi kan kembar. Genahke. Kembar. Ibaratnya kembar. Kembar. Gak dia kembar. Aku Nini. Iki Nini, iki Nunu. Tapi kulite beda, Mas. Kita kelainan. Nek Nini putih, Nunu ireng. Nunu neng di neng di calon lagi jenis cah kembar ya, Mas. Tuku klambi siji kabeh ya kudu ditukokke. Iya. Numpak pit siji kabeh ya melu numpak, Mas. Nini karo Nunu ki ya goncengan cah loro. Tiba. Terus Nini gak apa-apa, tapi Nunu suwek lho, Mas. Sekilan. Piye to, Mas, kok ngono? Dijahit ora? Nini ora apa-apa. Nunu suwek, mergane kecantol sedel. Nunu sing ireng kuwi mau. Ora to. Kulite ireng lho, Mas. Niken. Kulite lho, kulite lho. Lah iya. Kuwi mburiku anake jenenge anake Bu Prapti Nini ro Nunu. Lah nek anakku, anakmu. Kuwi kakange Damar kae. Heeh. Kuwi jenenge Waluya karo mbae parapane Kacuk. Terus piye kuwi? Wingi ya dikabarke tabrakan. Terus? Wah nabrak sing jenenge Nunu kuwi, anake Bu Prati kuwi. Terus? Wah no apa rene ora ne, ene apa kacuke gareng nabrak Nunuke Prati ngono. Pengedan jeneng parapan jeneng lho iki ora saru lho iki lho. Iya. Jeneng uang kita sebagai penonton harus pinter lho Mas. Heeh. Jeneng uang lho iki. Iya. Enek tanggonmu jenenge Nini? Ra ono. Enek no. Enek. Tanggoku eneng tanggoku. Kandhani ya. Ndi nu? Eh. Wah. Enok. Enok kok nu. Maji nemro. Alah. Cakepan. Patok. Iya. Yo Ken. Natya. Wato. Ditembangke saiki. Tembangi pun ya, Mas. Nggih, monggo. Berdua. Berdua, bertiga sanjeran joget. Nggih, siap, Mas. Nggih. Dik cuman pir. Cuman
nontonnya luar biasa ya nduk nikah kayak madep rene kabel luar biasa sekowi BM ya rawo sedoyo matur sembah nuwun. Nah bengi iki disembadani tenan karo panjenenganipun Bapak Sumadi. Mergo tasakuran keluarga ben pinaringan berkah barokah sak keluargane. Amin. Sejene ngono ngraketke sing warga ning perantauan diklumpukke kabeh ning. Ya dadi siji mujudke pas seduluran sing bakok. Kene ya dono rasa karo para warga, para pamirsa. Rak nggih ngoten to Mas Dal. Leres-leres sedaya. Apa apa lho? Aku lho wis kaya patung selamat datang rumah makan. Lah kaya ngono ki ngapa? Ngono kok ora malah tinggal jagongan ngrembug. Iki kanca ya diuripke kok kajaba kowe deloken ngarep kae. Ayo kae rombongan manusia sindro. Ah rombonganmu Mas. Iya donya, donya. Apa? Kek kowe lho ngono ya kaya dhewe ora ya Mas? Iya. Ke planet ora ya. Apik ya? Apik. Iso siji nggo gelungan, siji blangkonan. Heeh. Ada ya padha lanang kabeh ya? Iya. Ya wis ngene donya, donya. Lho donya iki kaperang dadi telu kok. Telu iki lho, lho loro. Telu. Ana peteng, ana padhang. Ana padhang. Ana awan, ana bengi. Ana ala, ana becik. Iya ta Mas? Bener. Kok iso telu iki lho? Ana awan, ana bengi. Ana awan, ana bengi. Ana repet-repet. Ana adem ana panas, mondo-mondo. Ana ireng putih, klawu. Ana lanang ana wedok. Ini hanya profesional kerja. Oh ya, nek di rumah nggih mboten ngeten niki. Niki tuntutan pekerjaan. Oh. Jadi nek nang omah ya tetep ngetap oli nganggo katok training. Tapi celakaan nih Mas nganggo celak yo. Nggih, mboten kae iki anguse si oli kuwi kok langese oli. Ini neng, karena hobi nyanyi sudah dari kecil. Iki adus wae nyanyi kok. Iya, Po. Adus nyanyi lho Mas niki. Kandakno. Lagune Ayu Ting Ting. Ayu apa? Ting Ting sing. Kemana, kemana, kemana? Di mana, di mana, di mana? Tekan kene. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Oh, ngedan. Tolang, tolang. Oke, oke. Okay, ayo, Dok, Ken. Sing arep ndak salah keju. Ayo, Dik. Sekarang bisa. Bye.
Niken. Nggih, sampun. Saking Semen Gunung Kidul. Nggih, Niken Asia. Iki kajaba sinden iki ya apa? Penjahit. Iki sing gaweke klambiku nduk Niken, kebaya. Oh, wah ya dadi multi kalen bocah iki. Multi talent. Terus sing apa-apa iso iki lho. Multi talenta kok kalen. Iya, iso nyanyi, iso nembang, iso nyinden, ya iso jahit bareng. Jahit bareng. Mbak aku dijahitke, Nduk. Jahitke apa, Mori? Gunen. Nggih, mbok menawa kan batik apa piye ngono lho. Maksudnya iki ya jahit seragam. Oh, sesuk jahit nang ini ya kebaya. Jahit kok jahit mori. Kowe mare bingung Indonesia iki kowe kuwi. Lah kok aku? Wong jahit kok mori. Kowe gelem nganggo mori apa piye? Emoh no. Nek gelem gunen ning jalukmu ki kepiye? Nek lanang ki nek umpama renek lak disiarke dadi almarhum. Iya bener. Nek wedok almarhum. Heeh. Lah kok wis pesen mori ki lah nek kowe ki nek orene are disiarke piye? Nek lanang almarhum, nek wedok almarhumah. Lah nek aku nek banci masa are disiarke aluminium. Alma mater apa piye kok aluminium? Ya kembali pada fitrahnya ya almarhum. Lanang ngene berarti ya. Lanang. Almarhum panut. Iya. Aja sih. Woi, Pak sehat kabeh sing ngene sehat panjang umur kabeh. Amin. Tetembangan mleh Mas Gareng. Nah. Ki anu Mbak Pri. Nuwun. Mau sambung wanci dalu nggih sing disuwun nggih. Sing alus-alus. Apri mleh nggih Mas. Nuwun. Apri mleh. Kok sing disuwun Mbak Via? Via kok kok aku tak aku terus. Loh, jane lak jenengan ya apa-apa iso gur lagu sambung wanci dalu Mas Gareng ki kecil. Lagu kebangsaan iso, lagu anak-anak ya iso. Kok elok. Biasa Mas ra elok-elok. Coba Mas, coba. Nek udang anake iki nak nganggo lagu balonku ada 5. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Ngono kuwi to? Iku lak sing biasa. Lah sing luar biasa. Sing luar biasa? Ya kan balonku ada 5 iso berbagai macam versi. Heeh. Pomo digawe krawitan ya iso. Langgam, langgam iso. Piye? Pak, yen ning tawang ana lintang ngono kae. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Ya, ya. Ya. Meletus balon hijau der. Der ki jenenge mledhos kok der. Langgam. Piyane jenenge balon mledhos ki der ngono kok der. Piyane bantul ki piyane alus-alus. Der. Nek pengen derek banter ki Jawa Timur. Jawa Timur. Piye? Surabaya kok. Surabaya Diarjo. Balon ku ada 5, rupa-rupa warnanya ijo kuning kelabu, merah muda dan biru. Ya. Ya. Meletus balon hijau der diancok kon alah nah. Kono kuwi Surabaya. Surabaya. Ngono kuwi dadi desa ki mawa cara logate dhewe-dhewe. Sing sok Arab ya ana. Oh, balon ku ada 5 Arab ya iso. Enek, Arab di Arab dimaklumi. Piye? Arab. Arab Saidi. Arab Saidi. Arab Saudi. Lah iya lek Saidi umroh rono. Mbak Haji Saidi ya lho. Oh, Mbak Haji. Baru mah ya Mbak Mbak Saidi. Wis Haji. Lah iya. Kuwi balon ku ada 5 sing kae Mbak Saidi Haji. Piye piye? Balonku ada 5. Ya salam. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dari astagfirullahaladzim. Arab kok ya? Arab. Arab di mak Arab Saidi, anu Arab Saudi. Arab Saudi. Sing tindak haji Mbah Said. Mbah Said. Ya. Ya ya ya. Son dan Nio ngeyel kene eskar. Apa kuwi sarjana kerawitan? Karaoke. Jadi selain laguku ya iso, Pak. Lah opo? Namung lagu pedot no. Nostalgia. Nostalgia masa berpacaran. Apa lagu nih? Sing opo? Kamelia. Kamelia nih sopo? Kamelia sing lagu kenangan kan lo. Dia Kamelia Ebit nih. Ebit. Puisi dan pelitaku. Kau sejuk seperti titik embun membasahi daun jambu di pinggir kali yang bening. Ebit. Ebit. Cengkok nanti. Madura
Iso. Piye? Lia dik kamelia dik. Si puisi dan li pelita kuri. Apa kuri? Buro. Kok nganggo kuwi barang iki lho? Sate dadi apa? T sate. PK dadi apa? KTK. Lah iya. Kuwi mah piye? Si puisi dan li pelita kuri. Kocuk secuk seperti bun-bun hembun membasahi hundahun jambu di pinggir kali taye. Taye. Oh taye. Iya taye kok taye. Ya iya pengalaman kok ngene. Iya iya. Wah piyai kok luar biasa ngono lho Mbak Apri gumun. Arab. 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 Arab Saidine. Saudi. Liya kol-kolah Emilia kene ra kulino telake saka lune tak untune kala menjingen mencelat ya pungisinan pelita ku auzenyuk sempreti tinting kembun membasahi daun jambu. Eh, kok nggak kuwi barang tok jambu? Hol-hola jambu. Mateni kuwi. Jadi mateni dak kuwi. Oh jambu alah kuwi. Ora wani. Oke, sambung mancing dalu no, Mbak. Via. Semati mah, Bagal. Oke. Minyak telon cap tiga. Mau wis ya Mas ya? Lah ya liyane to Mas jane. Liyane. Liyane minyak telon. Dudung tak tak, Bagal. Dudung tak tak. Haji Saidi. Oh saking WBN. Matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun. Tepuk tangan untuk WBN. WBN luar biasa. Luar biasa WBN. Nggih, nggih. Dadi wengi kentok ku ya guri iki, Pak. Alhamdulillah disyukuri. Masuk kos keuangan. Kas sinden. Kas sinden. Kas sinden. Mbak Niken, Mbak Niken. Niken. Eh, Dedek. Kas keuangan. Aku kok ngengono satu ya, kan aku wayah suntik KB soalnya. Oh KB barang toh? Ya KB no. Ora wis poel. Kok wis poel engko. Jenenge aku wong wedok, kulino dimongso kok nek sewayah-wayah kan ora ya. Kowe umpama meteng di luar kandungan. Kok iso di luar kandungan ki lho. Ya kowe neng kene kandunganmu neng perapatan kono. Galo-galo. Saking BBM, Nun. Pak Saidi, kena mbak satu semelih ngoten Pak. Nggih, Pak. Iya, alhamdulillah matur nuwun ngono lho. Kok njaluk tambah iki lho. Maaf. Kuwi kok Mas Gareng kok ngisi bensin jare wong ora. Kuwi ora tresno ora maringi. Iya, iya. Pak Saidi matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Menyangkali gogoh wedi. Artine Pak Haji Saidi banyak rezeki. Amin. Ini iki lho carane ngemis Indonesia ngene iki. Titip nduk nih kan. Iya. Apa blas to titip? Titip no Bu Tarni. Oh iya iya. Titip no Mama. Wis rong sasi aku ra nafkahi. Nafkahku nggo sliramu ya. Iki ra nafkah. Apa jenenge lain ya? Lah nafkah liyane tak transfer. Video call, video call. Bluetooth. Sejam. Iki via. Iya. Daleme ndi Cahyu? Gunung Kidul. Gunung Kidul ngendi? Patok. Nggih. Patuke ngendi? Sambi pitu. Sambi pitu. Nggih. Ngertos napa? Lho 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 lho. Mula tekok aku ora ngerti. Sambi pitu. Iya. Wis ndek bojo? Sampun. Ya wis. Lah pripun to? Lho lah ya wis gek nembang. Wis ndek bojo. Nek ndek bojo kok ngono. Lah nek misale ora ndek bojo? Ya goleke kene, piyai kene. Modus kuwi karepe. Ora Mas, aku wis repot tok. Ya kok golekne kene lho Mas nek arek ndek bojo iki. Nembang sambung wanci dalu ya, Nduk. Nggih. Cangkep bawane nggih. Nggih, Mas. Mboten niku? Lah nggih, mboten ta, Mas. Lah nggih, mboten kaki bawa, Dik. Lah nggih, mboten. Bocar. Ora kompak. Sakploke. Salahe telat.
Pripun iki? Mboten ngake. Mboten. Langsung. Nek jenengan ngersake nggih bawa oke-oke saja. Mboten. Iya. Kuwi bawa itu ora monggo. Heeh. Dek. Nah nek sak karepmu. Ngono to. Manut. Ya nganggo bawa wae. Wis kowe nek sinden. Saket lho. Sinden siji iki disekarep, Pak. Heeh. Kok nek ngamuk soalnya nguyuh sak gondon iki. Malah nek iso ben ngamuk. Piye? Ben ngerti nguyuhe kok. Weh. Ya wis, aja ngangge bawa 50 lho. Piro? 50. Lah aku kirene ya golek lho, Dik. Rumahku kok. Ndang, coba bawa. Ya, monggo. Alon-alon ya, Mas. Iya, alon-alon. Cek. Senatian to. Ora kaget pas budek kok iki ya. Hati-hati lho Via, telake diatur. Tenggorokan. Tangga bumi. Ya. Sopo to iki mau sing njaluk aku bawa iki? Aku, apa? Suarane stereo. Lah, apa? Pak stereo? Ngiwa tengen podo. Kiwa tengen apa nih maksudnya? Balen stereo mas. Orang kui naik stereo kan speaker ini kiwa tengen. G. Naik kui apa? Toa. Toa ini neng di. Gula nang ngerasa nyontok ya. Stereo. Stereofoam. Tan kinggang sa. Diwangi lek Afri. Lani mas kang gemesake. Kaya wong beluk-beluk saka sawah ke lho, yelik. Lah iya. Oke. Mampuir. Sinden lulusan STM. Napa niku STM? Sekolah Tunggu Manuk. Oi. Kaya bakul kae ya, Pak. Ya, bakul kae sok. Batu mo, batu re, batu roek sing kaya kowe ka lho, Pak. Kae lak bakul sing nang gunung. Piye? Bat padu, es bat panu, bat kura, batu roek. Melaku tekan gunung-gunung tawane ngono kuwi. Lah iya. Sing kari dhewe kok batu roek. Batu rek kudune ngono batu ben krungu mas neng kakungmu tan lila mesti ayo Vi ayo he ha ha Kandake pang mambu sate greita enak tenan nih ambune angin gonku mu Yen rinak be ngat
Kotake iki rada anu nduk mula kudu dikwakune kencengi sithik-sithik. Urung wayahe kok nyengkake ngaluhur. Ya ben, penting duwe duit. Walah. Yen rinate ngagleng. Ayo. Mula kok kudu didodok wae. Ayo ndek Pia. Tangane telu 50 meng mang menit monggo. Tawi. Sing sing gedhe pa.
di prank ora karo kanca-kanca. Jano piye to iki mau iki? Ya men. Tanding cah nom-nom iki ngene iki. Kan nek cah nom-nom iki ngono kae ya. Lah iya. Ora pas to. Mending aku le tuwa-tuwa ngene iki kok. Oh nek sing tuwa-tuwa ngene iki malah pas to. Tratenane mayar. Oh. Iki ngene iki. Gampang apus-apusane yo. Tratenane mayar. Ayo, Nak. Nak sapa lho? Iya. Kleru nunu menda baya ya sampun napa jenenge sambung wanci dalu. Sanji Mas, sambung wanci dalu kang nembangaken Mbak Vi. Mbak Via. Iya. Mbak Via. Tapi gunung pun sambung wanci dalu sampun. Sampun. Iki sing urung mau lali janjine. Lali janjine. Lali janjine saka penjane Mbak. Penjane Pak Haji Saidi. Oh, Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi lali janjine. Lali janjine. Pak Haji sehat-sehat sih Pak Haji Saidi. Nika lali janjine barang kula aturaken Pak Haji Saidi. Nggih. Pak Haji Saidi ngersakaken pesindane kang pundi Pak Haji Saidi? Engkang asli napa mondo-mondo Pak Haji? Sing asli iki ndi? Sing asli ya sing iki no. Lah sing mondo-mondo. Ha. Mondo-mondo napa sing asli Pak Haji? Sing mondo-mondo ngeten iki. Wah, jan. Ya Allah Pak Haji Saidi, yang Purwodadi tuku tahu. Nang Purwodadi tuku tahu. Pak Haji Saidi Dek Princess I love you. Lho, ra ya tenan to ndak tak repot-repot lho Pak Haji niku lho tenane. Kok dame metu? Iya ki. Lho. Nang Purwodadi yang Purwodadi mulane. Oh jih, sembah nuan gak mas? Ah, dada diwil-wil ke lo tangannya. Kok biaya ya? Wong kita ngerjeka ini ngono kuih kanggara ya? Kira kayak neng Purwodadi lo. Iya, iya. Neng Bekasi, duduk sumur. Aduh, men. Arti nih. Kono sih butuh kok mas. Neng Bekasi, duduk sumur. Pak Haji Saidi, panjang umur. Amin. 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 Allahumma amin. Amin ya Pak. Amin. Lah piye karepe lek is amin ki rak ya wis to. Ki dinane apa to kok sepi. Rebo. Oh Rebo. Heeh. Wah ya kocur. Pak Haji Saidi. Amin. Kocur amin. Nek amin ki ya wis kok terus wong dongane wis rampung. Iya. Iya lah ya. Neng Bekasi. Napa neng Bekasi neng apa? Kulaan celurit. Artine Pak Haji Saidi. Yuk dit. Kok terus orang nganggo semu kok terus tok leh iki lho. Dit ki D U I T. Artine doa usaha iman dan tak. Weh. Oh berarti iki mau termasuk usaha. Nyun dongane saka Pak Haji Saidi, muga-muga akeh dongane. Amin. Muga-muga jejeg imanku. Muga-muga amin. Tangguh usahaku. Amin. Lan takwaku. Amin. Kula Pak Haji Said. Amin. Matur nuwun Mas ya. Senengan. Ya ya an lho Mas kowe iki. Aku nek wis nggon urusan rezeki wani bantingane. Mbok padake. Jarekku suwek lho. Wes ganti kathok to, Nduk.
Wis ganti. Wis ning awak tok training SMP Muhammadiyah Klaten. Wis ganti katok. Ganti ndak mbok lokake kok. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pak Saidi, Pak Haji Saidi. Sembah nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Pokoknya sugih rezeki Pak Haji Saidi. Ngangeni sekali. Nek perwa dadi tuku klentheng. Aku mau ora Pak Haji Saidi piyane ganteng. Oke, neng perwa dadi nunut adus. Apa? Masak mong satu. Mau wes tuh, mau wes kagur terngono terus lo seneng aneh. Iya. Mbok ya bersyukur. Aku pun lo Pak Haji Saidi. Wong nek bersyukur ki ditambah nikmate. Ini ki betah-betahe wong lanang menafkahi keluarga ini ki lo Mas. Mula dadi keluarga ki karo wong lanang sing kudu sing bekti. Mau aku senafkahi bojoku. Heeh. Didik. Heeh. Didik anakku. Sapa Damar? Damar iki mangsamu. Kalanan. Nyen le. 100 tok imo. Belum ra. Saploe melu Mas Ansori jenenge saiki update statusnya Damar Tralala. Nganggo margane bapak ne. Gimana? Aja. Nah. Mboke 100 kan 100 ya. Jare sing pake sebedah nggo tuku sempak. Pengedan. Lapor Pak Epak pun bedah, Pak. Iki ndekku penake dienggo apa ya, Pak? Apa kengko saweran diklumpukke dadi siji? Iya. Iki engko disumbangke kagem Karang Taruna. Sip. Iki jenenge wong sing gelem berbakti ngene iki. Tegese kowe iki bakal ngedekke rezekine Pak Sadi, Pak Haji Saidi. Iya, nek kowe bermanfaat. Iya. Karang Taruna ngendi? Gonku kono. Lah piye ta? Kene sene Pak Haji Saidi kok. Heeh. Ditipno kono ora masalah. Iki disekseni para pamirsa, dilebokke kotak amal. Bismillahirrahmanirrahim lebet kotak amal. Tenang mawon, kotak amale nang kono kuncine sing gawa kula. Ora sembrono lho, Pak. Nggak iki mbok jupuk saweran nang celengan malah susuku nglumpuk dadi siji kok. Lah wong jenenge susu pasangan kok. Ganjelan Pak. Ganjelan. Dadi mula kula wani nutuk niki lak lanang niki mung ganjelan. Wah nggih. Nek kon alen iki kawate sing kandel sing gedhe. Bendrat wingi 8. Lah nggih bendrat ukur 8 lak ya gedhe Mas. Gedhe. Wingi teng Trenggalek niki nggawa bendrat sing cilik nika. Bareng kula celuk kaget kawate pedhot susune pindah kelek ngene. Lakuku ngene. Janji kok metekol kaya arep binarang kae. Walah. Pali janjine ya. Cih, nganti Mbak Marwiyanti. Iya. Ke Mbak Marwi. Disemati Mas. Iki lho. Hah? Oh iki. Hei. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Yanti. Kembar to karo Mbak Apri kembar. Kembaranku. Oh iya mirip. Ning ana bedane. Bedane? Ninik karo Nunu. Dibaleni meneh. Ora, bedane iki ning nggon sing apa nyari ro busana ki lho, Pak. Nek Mbak Yanti disawang ngono rak jarian demes. Heeh. Kon Wiron ki mesti demes ngono lho. Lurus ya. Nek ndekku kok mesti enek anggelane. Wironmu kekandelen. Oh alah iya. Kokean Wiron. Tak kira tole rewel. Yang dalem. Tembange lali janjine. Lali janjine pablaske podang kuning iki kon sedulur-sedulur WBM arep melun juga. Kok malik sarung tadi? Oh, tadi malik sarung. Malik sarung piye? Lah pelok ro slendro ki. Lah ya ora apa-apa to. Oh iya. Lho wis diwolak-walik tetep iso. Iya iya. Nah, lali janjine terus mangke wonten podang kuning. Puding konang. Podang kuning. Iya. Iya, maka. Ya, jas. Kantor Pak Haji Saidi. Yeah.
asik asik utu asik lo kait ibu ibu kir do amireng ke lo apa enggak ane mau lo asik asik utu sebener ye banci banci yes ngono kak mau betul kok ora ngono kuwi ndak masalah biar banci semakin di depan banci anti lobok anti jemek ngeten aku ki udah banci apa kok kak mandu mandu dulur lanang iya mandu mandi mandu ya jan-jane kowe ini pun banci-banci yes kodang kuning kok ngomong dari akan sugeng kondor Pak Haji Saidi Pak Haji oke kesesok kondor lho dari yang telas kok ampun medal jalan kapas gak Pak Haji ngopo pindah ke pagi tunggalnya Mbak Apri enten apa lo pompak iya lali apa gimana ah Pak Gege Pak Gege ngersake rengu neng garap tayub oh oke Pak Gigi Gigi apa Gigi ya Gigi yes pokoknya ikulah sempur karo kleru uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan iya ya. Ini dikancani karo Mbak Anggi Mbak Siten Anggi Mbak Anggi Gigi Mbak Anggi iya neng aku kok pengen dikancani penari latar ya Pak sing yo, diaturimu gak sing sanggulan bae oh sing gelungan sing mau padha wedoke mana-mana nah. Penari latar sing gelungan niki permintaan warga apa BBM BBC BBM BBM kok BBM monggo Mbak Anggi jumenang kandhem lincah pring tukul ngisor we kae warung baca awet cantik kok. Oh, kita jajan tempe.
simik. Ya ampun, simik. Suami istri. Iki gelungan apa kuburan kok kebak kembang. Tenang, Nis. Niki wau parabola namung kula sukani kembang-kembang soalnya kan mriki do nganggo parabola, kula nggih pengen to. Mbak Yu. Tapi kok ora kaya parabolane malah kaya kijing. Ora ya muni paranormal ngono ki. Lah ya ngono. Injek tepang akeh. Ora sah kenalan rapaten. Iya lho. Kenal-kenalan. Sopo jenenge Casu? Ayu. Ayu ki lak sing ngene niki Ayu ki sandubure. Sandubure Ayu ki Azu. Oh iya. Sah kok kaya ngono. Ayu Azu. Kok mbok goleke mrica. Aku wis ora tau karo Mas Yusuf wis ora tau makan. Tenan, Mbak Apri. Gur nguyup tim. Iki jangane namung nangsar kula kok Mbak Apri. Lah ya wong wis mirip kok ya. Cih, lho pacakane wis kaya Arjuna kan. Cium, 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 cium. Mas, mbok yo ora ngono, Mas. Apa? Aku nyawang tok wis mengkorok lho, Mas. Mbok kira demit kok piye kok. Iki gantine Mimin, Nak. Kowe gantine Mimin. Cek kula mamon kok Mas Dalang. Nggih. Nyawang tok wis mengkorok sik kon nambung. Anu kowe joget nang kene. Nggih, sing sareng kali Mbak Apri nggih. Nggih. Arep nang ndi kae? Nguyuh diluk ya, Mas. Ih, aja tak kuceke to. Ora sah iso gocak dhewe aku. Iya. Nggih, timbang tepangake nami kula Mbak Blara. Amit tak liwat. Mbak Blara. Nggih. Mbak Blara. Napane mbokne ganden? Sing Blara napa? Sing Blara napane? Lah napane niki? Bae tanglet wau. Areng goreng panganan. Wong wedok kok gagah banget ya. Ayo, gagah cerita ya iki. Iya, banci-banci. Ari, banci hidup banci. Banci siap maju perang. Pon merdeka anjing. Ayo lagune. Rengu garap tayub. Rengu garap tayub. Sajake kapan rengu. Mas Gareng kok ndi? Oh,
kula Ibu Karyanto. Bu Karyanto. Injih, ibu-ibu ing dalan. Ji, gandeng kula ibu nami kula Karyinti. Ji. Niki Bu Karyanto, Bu Karyinti. Karyinti. Kulokmu mandi, kulokmu mandi. Hah? Kulok tak gua. Artanggoe. Aja. Bu Karyinti kok mau pipis tuh wadah pipis tapi kulo mau. Kulo kok dipipisi. Ya Allah, banci jorok. Padha-padha ni banci kan ora entuk jorok. Ngantuk jorok. Lho kira banci padu nek ra payu kae ngono kuwi lho. Padha-padha kok udur. Derek tepang nggih, Mas. Nggih. Kulo Karyanti. Nggih. Nggih, Mbak. Ki Mbak Karyanti ki tak kira icul-iculan saka Parangkusumo lho ki, Mang. Kok isa kaya ngene ki lho. Aku ki lah ya gur ngimbangi to. Heeh. Jedul kawula-kawula ngene ki ya bentuk saya memanusiakan ngono. Heeh. Is kepayang ping pira kok is ngantek obel-obel. Rambutku teh saya melorot. Ngene nah. Ngene lho. Nah, wis. Nek biasane nek tarik kulit ki lak munggah. Heeh. Dadi tarik, ditarik terus. Tonggoku kuwi wong lanang pengin apa kenceng kenceng ditarik kulit operasi ditarik kulit operasi ditarik kulit suwe-suwe ketarik iki manuke pindah bathuk. Ora kene lah kaya gece ya. Tak jajale kagem Mas. Heeh. Ya Allah ya Allah. Sak tase ra gak tase penyanyi lho Mas. Ora rasa-rasa. Ah buat terang penyanyi gawanane apa. Mas. Apa lho? Apa kuwi? Kok wedi luwe sangu roti kok sotek ding. Ngedan. Ya Mas, dipakai. Mah. Penak-penak. Ki ada di apa? Aku arep golek pengajian kok. Pengajian. Iya. Pengajiane digoleki nek perlu ya. Nah. Asik. Ayo ditekke sik diangi. Nganggo senggakan banci-banci. Oke, kamu sudah pernah lihat manusia langka? Ini. Iya. Oh, alah Dik, Dik wong lanang direwangi golek duit kaya ngene kaya tegel mangan koyone to, Dik, Dik. Ket mau guyu lho malah. Ayo, jenengmu siapa mau? Mbah Blara. Mbah. Mbah Blara. Mbok rasa nganggo blarak. Mbok blarak. Oh iya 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 trap. Iya iya. Galak-galak mentok banci kene. Ayo ditembangke meneh. Aduh ya ampun, gara-gara tak ombeni es. Ngapa? Deres. Apa? Kupinge. Kupinge. Kupinge dengkulmu kuwi wong wedok. Wong wedok ngerti ombeni es deres ngene. Abang ora iki. Kuning. Anggep wae. Tembus. Tembus. Kok njari teh abang kuning. Ayo Gi. Sireh. Ya Gi. Kanak yang kuas kala. Salam diundang mbokmu. Untung diundang mbokmu. Blarak nggih iki anu ana apa ya iya sapa Mbak Pri nggih diaturke Dik Dik Blarak Dik go piyai telu go piyai telu oh go piyai telu suwon nggih Mas Gareng yang paling ganteng aja Gareng iki Karyanti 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 nggih Mbak Ayu Karyanti le ayu banget ambung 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 ora iki tinggal padha banjir keprok lho kowe iki. Iki tinggal wong telu nggih. Nggih ya. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Bisa. Aja lanang. Kok ndase mbok klikop iki piye to? Ndase iki nglokop. Tak klokop sedidi iki tak balekke meneh. Lah ngapa? Petak. Oh iya saisane lho ra. Katur sembah nuwun lho kuwi ning dindi nggon nyusul lho. Penggemar setiane Mas Yusuf, penggemar setia. Penggemar setia dimanapun Mas Yusuf berada, di situ juga beliau-beliau ada. Nggih. Bentuk kecintaane karo wayang. Budaya. Heeh, wayang. Wayangan. Ya lha sing wonten pamundutan bajing loncat kali napa niku wau? Bajing loncat niki wau. Bajing loncat dereng diaturke.
Banci loncat kok banci loncat. Nggih sing nyanyi banci ngaten kae. Yoga kok sing urung kok. Yoga. Yo karo Mbak Yoga. Ya, di sepoti Mak. Heeh. Sing di Yoga. Iki lho. Iki. Wis sing sakmono. Ya. Dalam yang ngendi cayu kula magelang pripun to nah kak nah bak paune ceblok to urusan apa to cah nah cah oleh iso rebutan apa lho bak pau siji nggo rebutan sinden pitu ndek yo kamu dalam yang ngendi nduk magelang oh magelang iya iya iki nderekke Mas Yusuf nembang ya cayu lagune apa Mas Bajeng loncat. Ya kuwi, bajeng loncat. Kowe sing nembangke banjine sing loncat ya. Kan dadi banjian. Aku Winarno. Winarno. Jare Dion. Ya Ngadiono. Heeh. Ya. Iki benakno iki nyimpete kuping. Kuwi mbok dijiretke gulu ae. Sirae koyo damar. Pak sirae, sirae, sirae damar ta. Persis naik Mar, persis Mar. Dene dem, dene dipadake. Cepoten blangkonmu sapa? Lah. Wis aja blas ki lho. Pokoke mung aku karo dheke sing ngerti kejadiane. Ngene iki lho jenenge dipertemukan. Matur nuwun lho Mas Yusuf. Iki sampean iki mangke iki jenenge balung pisah. Lah, bener. Suwe lho demen tak iklan kene ning majalah sobek barang lho. Mencari anak yang bernama Damar Kalala lho Mas tenan. Akhirnya ketemu ning kene. Ketemu ning kene ala-ala. Padahal kok bathuke ora. Oh alah. Iki piye to? Piye to, Pak? Kiki ngene. Kok gondrong? Ngene lho. Ampun, golek pang anakku nonton streaming lho. Raden. Wis WA aku. Piye? Pak Edan, Pak Edan. Persis ta? Persis. Sebenarnya dia anakku. Yes. Kayak wong bar dirombong sak desa. Ora masalah, penting payu ngono. Dirombong ora masalah. Damar, maaf Bapak kilap ya Le ya. Golek duit tok Le. Le. Abot tenan tas ini tas bianci kalau diuncake yuk bajing loncat dadah yuk bajing loncat nying nyong maka Thank you.
bansinnya ya totalitas tenan kok. Nggih no, sih Mas. Nggih. Totalitas. Mas Gareng. Anak. Mas Gareng toh. Mas Gareng. Mbak Karyanti. Oh ya wis sak sembarang sak unine. Sak keceluk-keceluk e. Sih, dawuh. Kita neruske lakon sikik. Lah kula. Lah yo terserah jenengan dong. Lah niki mengke pripun? Eh? Keterangan nih. Bab ragat jenengan ora sah mikir. Mboten mikir ya. Mboten sah mikir. Ben dipikir sapa? Ya sing kagungan dalem. Iya, Mas. Matur nuwun. Nggih. Ya Allah, anakku lanang. Anak lanang kae. Iya, iya, titip anak lanang. Nggih, nggih. Makasih, Mas. Matur nuwun, Mas Gareng, Mbak Apri. Nggih, sedaya nganti tancep kayon. Sampun nuwun Bapak Sumadi sekeluarga Pak Gareng. Nggih. Mugi-mugi Pak Sumadi pinaringan dirgayu suwar rezeki lancar berkah barokah tinebih nyukur sakit lan memolo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sehat kabeh, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sedaya warga masyarakat tanpa mriksa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Matur suwun. Ya. Ayo terus dilakoni, Mak. Ya, kirim Fatihah sik nduk ngumpul den dalang. Ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para-para pun den dalang sakno swantor Al-Fatihah. Amin. Yo tadirake. Ya. Kuku sing tupa kumelun. Ngeneng kan biasanya pake minangku sakung jajan oh, nanging sangat tangi kipi sang rasi kaneka putra kangen jok salangking wiyati ong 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 tan kausnya kemanjir susahkan sangaru kena gantung kucapan kemapan turing tapal batas negara indur watu negisang para bulu koyanti batik bleber batik jorko banyak melebar ini karatan